Win sak kula warga nggone tansah nguri-uri marang kabudayan Jawa. Nah, iki dalam rangka apa, Mak? Ngene, Nduk. Miturut dawuh sing tak tampa, kejaba panjenengane Win sak kula warga kepareng ya kuwi ambal warsa mengeti dina wiyosan. Panjenengane ya kuwi kepareng ngluwari punagi, Nduk. Ngono, heeh. Punagine Ibu Win apa, Mak? Nalika semana udakara sasi-sasi kang kepungkur panjenengane diparingi ganjaran kelawan Gusti ingkang karya jagat wujuding sesakit. Ngono ya, Mak. Heeh. Banjur panjenengane ya kuwi ngendika sadasara isih diparingi walaya jati-jati kateman nirmala panjenengane kepareng ya kuwi nalika dina wiyosane kepareng nggelar kabudayan wujuding wayang sing dalane ora mbayar. Kowe ora ya mung muga-muga nderek memuji ya, Nduk. Kepiye, Mak? Aku karo kowe iso nderek ndedonga. Muga-muga lumantar aku kelawan kowe bisa sah sampurna luar kang dadi punagine ya kuwi panjenengane Ibu Win sak kula warga. Heeh.